gangsa munyong rangin kuwi uyon-uyon mula terus tresna kok nggo guyon. Nah kuwi mau. Raja putra jenggalamas tane Dep tasmae kunyawang slendang biru genduk winong nawangsih coba kaya apa nok ya ngono Kur ya slendang sekali lagi Truk. Oke siap ya Nduk. Bir Gita Ayu. Hanya
Halah slendang biru. Selendang biru. Ya. Selendang biru. Hamung enaki. Gregeke bir. Hati. Naratakan batin setiamu. Hop, sinden 6 ning swara gedhe. Ya. Cik ro lu. Selendang biru. Apa ya truk kaya gendruwo. Ha iya. Kreasi ya. Ya bir tetepno ayo bir. Ayo. Tatapan janjimu selendang biru. Oh. Dalam rangka tasakuran ingkang dipun tindakaken dening Bapak Sunardi sekalian Ibu Suki ingkang lenggah wonten ing laladan Kuncen Sida Makmur Widodaren Ngawi Mas Gareng. Iya, Truk. Margia Putra Mbiwada Siwi. Temanten kekalih Mas Bayu Saputra karo Mbak Yumila Sari ya, Truk. Nggih, mekaten. Nih. Lambaranipun tetep katresnan mila para kyai sampun paring dawuh lendungake mesti menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sing intine menjadi keluarga yang penuh dengan cinta dan juga kasih sayang. Nggih ngoten niku. Kok dadak enek kasih sayange ning mburi ngapa ya, Truk? Nah, ngeten Mas Garing. Merga sing jenenge cinta niku sok-sok lho nggih, sok-sok niku mangkate saka nafsu. Nah, yen kasih sayang niku mangkate saka wati. Yen cinta niku sok-sok mung sak gradakan. Gitu. Mula akeh to wong pacaran nika diloe wis waleh. Ngerti sing luwih ganteng bingung, ngerti sing luwih sugih bingung ngoten nika. Akhire terus golek rekayasa rekadaya mengkambing hitamkan pasangannya sing sejatine wong meneng olah-olah ki dianggep piye carane di depan publik kuwi salah ngono kuwi. Ngono kuwi akeh model ngono kuwi. Sing lanang digawe salah lho lanang ngono mergo dhek gandeng karo iki. Mongko jane belas ra gandeng karo sapa-sapa. Nah, akhire ya ndelalah sing lanang kuwi ya duwe gandengan, duwe kanca akrab ya to. Gantenge ya irip-iripan ngono lho. Terus akhire ketake kok pengen nyoba sing kae. Nah, ngono kuwi. Terus akhirnya gandeng dengan alasan apapun terus sing lawas ki dianggap salah, dianggap kalah, terus entuk sing anyar. Mergo apa? Umure cinta kuwi ora awet ngono kuwi. Udakara mung 5 tahun nganti apik-apike iki 8 tahun ngene cinta. Bar kuwi wong omah-omahe kari kasih sayang, Gong. Asline ngono kuwi. Heeh, bener. Aku karo Bu Kesi anane mung kasih sayang. Saka akrabe, sok-soke ora kaya bojo, Truk, malah kaya dulur. Masa? Heeh. Bu Kesi ku ya tak anggap kaya dadi mbakyuku dhewe. Ha ya, Terus dhek ngundang aku ya Dik, ngono kuwi. Iya, Pak. Heeh, ngono kuwi mergo ya saka kuwi mau sing gedhe kasih sayange. Ha iya ngono kuwi. Lah engko lek wis duwe anak, lah mula diarani anak ki penyambunge sejarah iku kuwi. Lek arepe neka-neka arepe macem-macem kelingan karo anake. Lek enek wong nuwun sewu mbok menawa aku muga-muga sok ora nglakoni. Wong lanang kok njur ngipatake bojone demen karo wong wedok liya. Tandha kuwi lek tratrisna karo anak-anake kabeh ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak. Iya, ngono kuwi. Heeh. Mula arep neka-neka arep aneh-aneh nyamang sinden ayu mesti kelingan rangkung. Ha iya, kelingan karo Rambu bocah kaya ngono pintere, kaya ngono le kreatif ngono kuwi. Ha iya. Wis dadi bos jaranan saiki pinter nglukis. Ha iya, Rek kae ngekne pesawat bapake nggih tanggal 2 pesawat tempur 3 Ha iya, Gedene sak gedang-gedang kae. Ha iya ngono kuwi. Durung lek ngerti segelar kuwi le bal-balan sregepe kaya ngono. Ha iya.
Kaya ngono durung Brahma, lah ora duwe uni. Angger dijak sak keluarga lunga kabeh geger engko ayam bakar. Ora Pak engko lele, engko bakso Pak engko sego goreng. Brahma ki mung meneng wae. Ning kocapo panganane apa wae dhek mendhi enteke dhisik dhewe. Brahma. Kaya ngene. Ngene mari kelingan ngono lho, Truk. Ha iya, Mula dening pangeran iki diparingi kanugrahan wong omah-omah wujude anak ya minangka dadi talining katresnan, minangka dadi penyambunge sejarah ki tenanan. Iya apa? Ngono kuwi. Sing disawang anake engko piye anake. Wis ta kaya ngapa lan kepiye anggere wong lanang kok neka-neka engko kurbane anake, Truk. Iya apa? Ngono kuwi mesake. Mergo sok-sok iki nafsu sing dijokke, mengko nafsu iki umure radawa, sok tuweke. Lah kuwi lho sing bahayai tuweke. Sok-sok ora kajen karo anak. Wah iya, ngono. Ngono kuwi. Iya, bener Gong, bener. Luar biasa. Ya alhamdulillah wae dhewe sak rombongan iki alhamdulillah tansah ngambah dalan rahayu ora enek sing neka-neka. Ha iya, ngono kuwi. Sinden ya pancen duwe pacar ya kuwi tok, ora arep golek liyane. Pengrawit bojo ya kuwi tok. Mas Danang lho bojo ya wis demung kuwi. Ha iya. Sing ditresnani rinten dalu wis gamelan kuwi. Ha iya. Mergo ya ora enek sing cocok. Lek enek cocok mesti ya petingane wanita lek Mas Danang ngono. Mergo sing jeneng rabi pancen ora nggih sedina rong dina ning kanggo selawase tenan. Ngono kuwi. Lek iso kanggo selawase lek iso. Ya, Semoga-moga iso. Wah, tenan. Semoga-moga lek Mas Danang kuwi wis palakrama entuk Mbah Putri ngendi ngono ya ta. Ngono kuwi awake dhewe jagong bebarengan mergo labuhe karo kanca luar biasa kuwi. Ya, kaya ngono kuwi. Wis. Elok, terima kasih. Waranggane ingkang sowan wonten mriki kados adat saben. Nah, menika mantasaning para sinden-sinden Madangkara nggih niki. Nah, wiwit saking mepet dalange menika Genduk Umi Hafifah. Menika penjaga Wisma Rangkung. Nah, iya. Penjaga kos ya sing dipasrahi karo Bu Kesi iki menertibkan kos-kosan ya Umi kuwi. Ha iya. Saiki lek wis dibebani ngene kudune arep aneh-aneh lak ya pekewuh. Ha iya. Wong conto kok dek iki. Ha iya. Ayo ngerti nadyanto sing kos iki gur papat ning ben jam 6 isuk kabeh dijak senam. Ha iya. Senam kabeh 1 2 ngene sename ngene. 1 2 3 4 ngono kuwi. Mergo kesehatan iki penting. Kaya ngono kuwi bar kuwi ya dijak ngepel bareng ngono wae. Bar ngepel terus umbah-umbah resik-resik apa kuwi nggih dapur. Ha iya. Resik banget dapure mergo ya enek sing masak. Ha iya bener. Kalajengaken ingkang menik-menik nganti kaya benik atom menika anak kula wadon Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Deh bocah dik kaya ngono. Bareng wis gelungan ngono kuwi disorot karo kamera ditayangke ning YouTube ngono kuwi wis jan malih temenanan 100%. Mergo ya pancen wis didempul raine ya, Truk. Ayo dempul raine piye carane kukule ra ketok ngono kuwi. Ha ya ngono kuwi. Mula ya raneh ramokal bocah ya kaya widodari. Ayo. Ingkang angka 3 menika ingkang nembe kemawon mentas pikantuk gelar sarjana seni. Ha iki. Genduk Birgita Ayu Haryanto. Wah, elok tenan. Jan ngarepe apa niki, Bir? Saurunge Haryanto iki apa? Setiani, Pak. Setiaki. Setiani. Malah Setiaki ora. Birgita Ayu Setiani Haryanto. Ngono kuwi. Adate lek piyai putri iki mburine iki iki dadi pepethingane wong wadon lho, Bir. Aku niteni bolak-balik kuwi tenan. Kaya to lek nang wayang ya Raden Sembadra lho ngono iki pepethingane wanita. Kaya to Bratajaya. Lah kuwi kaya ngono kuwi pepethingane wanita. Iya. Semoga-moga Birgita ya dadi mutiarane para putri sing patut minangka tepa tuladha lambarane budaya lan sesindenan bisa ngangkat marang harkat martabate dheweke. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni wae jan temenanan. Bobote band sing kakung selalu tampil prima, men ora ketok rusuh, ora ketok apa jenenge peteng jagate angger arep munggah panggung dipupuri dhisik kangge FIFA nomor 5.
Ayah ta. Ngono kuwi dipupuri aku saiki. Ayo, wis ra apa-apa. Saya apikne ben gilapi didus kaya wayange lho, Truk. Ayo, ngono kuwi. Wong kok didus iki denggelmu mlocot ora. Terima kasih Bu Kesi kalajengaken domestik sing mbau reksa laladan widodaren. Menika Nyi Bekel Trihastuti Retnawati. Nyi Bekel. Ayo, luar biasa. Bareng tampil ana wilayahe dhewe iki jan sumunar cahyane pecah pamore. Ayo. Temenanan jan. Weh, Mbak Tuti jan tak sawang kok kene jan kaya bintang Agnes Monica kae. Ayo. Aja dilem lek krungu kutut manggung sakit dek ora. Terima kasih. Minangka pamungkasing Paseban iki Mbak Lia Sundari iki rada cedhak saka kene iki. Ha iya. Merga lenggahe ana ngundakan gundang Sragen ya. Garwanipun adi kula lanang Ki Dalang Aji Tanda Utama. Raja TikToker saiki bendina nge-live terus. Ning ya apik merga memberi pencerahan babakan bedan ki piye, tataan ki piye, pulasan ki piye. Ya, ngono kuwi. Matur sembah nuwun, ya Mbak Lia nyuwun dhateng panjenengan langkung rumiyin, Mbak. Coba mangaturake langgam sing kepenak Mbak Lia. Aku bebas nderek pelok barang ya oke. Sing baku diaturake malang mempre berdua. Ya, coba kaya apa Mbak Lia? Napa, Mbak? Nggih. Nggih. Diaturake, nggih. Slendang sutra nggih saged napa-napa nggih saged monggo sing berbau tentang katresnan utawa asmara. Rasa madu nggih, Mas. Rasa madu, oke, siap. Nggih. Sing bawa kakung mawon. Sinten ingkang mantunjuk? Manut. Ah nggih. Nyuwun dumateng Mas Joko gentos jenengan, Mas. Coba kaya apa? Nggih. Mas Joko Listiono. Monggo menawi mboten lepat Asmarandana nika yen mboten lepat. Monggo Mas, nggih. Rasa matu yaktine manis sarum semun nengu jiwa Cinontra ler papin dane Saraswati tumurun anawarkan kang wangi Barak sarwingra rapo
Kandang prihatin hantu opanga yo matur sembah nuwun Mas Joko dandang gulanipun banjet ing sampun dipun aturaken. Monggo Mbak Sundari rasa madunipun. Rasa madu memanis kakang bisa lan Matur sembah nuwun Mbak Lia Sundari. Ora keri ya matur nuwun karo Bapak Sunardi ya, Truk. Wah, jan le paring pakurmatan marang awake dhewe sakanca sangat luar biasa. Wah, tenan no. Hidangan banyu milik. Nduk Om, iki njaba kaya apa? Apem dawet. Nah. Apal, Nduk? Ora apal ngrepek ya ora apa-apa. Karyane mbahmu yo an iki. Coba kaya apa. Rempah ya, Pak. Ora masalah. Ayo. Ya karo melu ngibarke karya-karyane Mbah Sukron Suwanda wong nyatane aku ya putrane, sampean ki ya putune lek nganti karya-karya besare mongko sing jumlahe atusan. Lah awake dhewe ora menampilkan, wah jane maneman. Ayo, mutiara kependhem. Tenan. Jumeneng, Nduk. Maca ora apa-apa karo jumeneng. Ana bawane to, Keh? Wonten. Ayo coba kaya apa. Ayo. Umi Hafifah bocah iki pancen karaktere lek kon nembang bangsa sing alus-alus ngene iki trep. Wah iya, ngono. Ya Nduk, coba kaya apa? Manuk
Manuk putih. Gangsa Manuk putih iki yen ra kleru blekok. Terus tresna kok gangsa munyong rangin kuwi uyon-uyon. Mula terus tresna kok nggo guyon. Nah kuwi mau. Raja Putra Jenggalawas tane sira kang mas bakal citreng janji Putra Raja Jenggala Panji. Mula sira Kang Mas aja cidreng janji. Panji tengkorak. Nah ya ngono. Panji asmara bangun. Sing taun iki pancen lagi getol-getole kabeh para seniman besar dipayungi karo pemerintah ya kuwi ngangkat babakan Panji kuwi. Oh iya. putra nagakini Antarja aja gawe bingung mangga langgamipun apem dawet. Ya coba kaya apa Om? Den Permati opak beras Terima kasih, matur sembah nuwun, mirasa temenanan Mas Gareng. Wah iya temenanan. Terus apa kuwi jenis nembang cah telu Winong, Mbak Birgita karo Mbak Trihastuti ya coba kaya apa. Wah iya. Diaturake kanthi panyuwunan kanthi pandonga bebrayane iso atut runtut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen
Mas Bayu Saputra karo Mbak Milasari. Bar iki engko gamelane pindah ning Gondang Reja. Ha iya. Ki nderekake kanca-kanca 2000-an. Awake dhewe engko guyon ning kono. Nggih, ngoten niku. Yo, langsung kemawon coba kaya apa? Lestari bertiga, yuk berpacu dalam melodi. Ya, yuk. Awas, yo. Hey!
makasih, makasih.